Ayo. Yo, tangan ning dhuwur kabeh. Wayahe yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sembahyang tetapi wajib gawe pangeran salat sayang cakae agama lima waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan situmania Sampurna yen berjamaah ayo ya tuhur lan asyar salat sayakti. ngetoke tindak mungkar makrib lan isya jakepe rayokane ditambah sholat sunnahe iku perintah agama ngelikono ning donya wong sedelo sabaraya wakal pasrah sing kuwasa yen keperak besok munggah suwarga La illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Padha tindakake wis janjine padha nindakake kadang wis tumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat Dadi cakae agama asik kudu tansah dijaga hae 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 sing tumanina
Ayo padha tobat yo, bolo. yo. Wong urip pancen kebak ing pancoba. Mula ayo Ayo, sing eling lan pas padha. Lipatanku ayo lakonono. Aja milih marang bojone. Monggo aku biyen tukang mabuk tukang judi. Paling londo wis tau tak lakoni. Alhamdulillah saiki wis mari. Sampun tobat kula lajeng belajar ngaji. Molimo ayo padha sikirana. Padat-padat mabuk judi lan percaya. Jaman akhir sajake wis tanda-tanda. Gunung Jugrut segara hampir golek nyawa. Kula sumpah boten badhe tindak murka. Gusti sudah dosa iki kula tobat lajeng badhe belajar ngaji. Pun sampun sampun. Ah, wis sampun nggih. Matur sembah Gajah-gajahane nuwun sampun. sedulur Naga Pertolo Ya. luar biasa. Terima kasih Bapak TNI. Nggih, Ya. sudah mengawal saya dan Mbak Kiki loh. Betul. Bapak TNI luar biasa. Panitia dari IPP. Ini. Ya. IPP 35. IPP juga. Sampun Mas Andi. Bojomu ra iso ambekan iki wis.